Padahal katokku tak buak nang wuwung lho. Lah kok jek pancet udan ae piye Mi? Aku mau ditelepon Pak Lurah. Pak Lurah ngendikan nopo? Mi kok mendung. Gampang, Terus? gampang Pak. Katokku tak buak nang wuwung. Bareng dibuak ber nang wowong. Udan. Terus Ganti Mi, BH aku tak buak. matur nuwun dibuak ber. Terus Ber. akhirnya Ya gak karu-karuan iki mau tak ganjel kos kaki boleh ya. nggih langsung kemawon ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabe kok kurang kompak nggih. Jawa Mi. Apa maneh sing nang kene iki wae cidek panggung menengae. Loro untu tak peno ya. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mi. Sing penak ngono lho. Anu mike gak enak iki urip sih. Assalamualaikum temen-temen. Kapolane ngono yuk. Suara wedok menyesuaikan bajunya, ngoten lho. Duduk menyesuaikan bajunya, menyesuaikan cuaca. Aku Kok iso? mek kudanan ini ki melempem dadi ngelokor are. Rada diempet iku ngene. Ya Pak No. Lho, ngene. Ngene berarti dikempit. Nggih. Dikempit iki. Nggih. Tahu tak kempit suwengi biru ndase. Niku lho. Lho, Kang reken kon aku tak. lho sik to Mi. Tiang setri niku kan mboten enten ndase to. Masih ten Shopee niku mboten enten ndase wong wedok. Napa? Iki. Lah kan sandulan sing dikempet kan mriki. Nek tenak mboten enten. Kon enak ndasmu situ, ndasku loro goblok. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas bareng-bareng nggih. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para warga, para sepuh, pini sepuh, ugi adi sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar. Matur sembah nuwun sangat jenengan kepanggih malih kalih kru saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sembah nuwun ayah. Yang ngene iki lho, wong ayu ditempel. Coba kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ngono lho. Yuk. Nggih. Dalu menika kaseguyung channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang pada malam hari ini hadir dan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten napa kemawon Mi? Wonten sinetron komedi, wonten ludrukan. Nggih. Terbaru campur sarine Campur sari delewung anti galau. Lan bapele jenengan kepengin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek-plek mirsani ten kene channel YouTube Gundul TV. Padatan sapan kemenika bedayan Sekar Sari serba serbi nggih yuk. Nggih. Rawuhaken sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih. Ayo disopo sound sisteme. THJ audio niki duele enten duele napa mboten? Kang Mas Jono wonten duele napa mboten? Mboten enten THJ tok. THJ. Niki. Oh, saudara sendiri. Nggih matur sembah nuwun yang sudah bergabung dengan THJ audio. Ugi konyo lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi matur sembah nuwun sedaya warga kula akoni sip. Nggih. Sakmono akeh tumplek-blek nggih yo. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun nggih Mi kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ngaten ugi dulur-dulur kula sabu ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Penggemar setia saking Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun. Sabu Sobo Punden. Segodo Bancang Tarik, Segodo Bancang. Umi Balung Mojo matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Ugi
Watu Gede, Asem Gede, ugi saking tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Roni, Bapak Nggih. Jarwo Sugeng Dalu. Tim Pedot Jalur Nggih. Langit matur Kaji sembah Seut. nuwun. Yuk Nggih. ben ora ketelarung-larung nggih menika bedayan serba-serbi katur njenengan sami sesarengan duo jamian. Selendar kodhong ekara kudu sabar lan rimo ayo tulur padha mirsani kepiaremu Trapudi Wijaya. Lan perlu informasi yuk. Nggih himbauan. Tenggene bedayan Sekarsari khususipun sing nyawer sampun munggaten panggung Nggih. demi kerapian Demi kerapian. dan kecantikan yuk. Nggih, nggih. Etika dan estetika cukup dibawa aja ya. Nggih, yang mau memberi bunga-bunga sosialnya untuk seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya cukup di bawah panggung kemawon. Ning ampun dados manah penggalihipun nggih Mami nggih. Nggih. Nggih langsung kemawon Mami untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Adis Bagas Wari dan Neng Dias Aprilia. Sugeng dalu kaji jamian payungan kaya Nggih. pedes. Sugeng dalu Mas Darso, Mas Singer, Mas Tomo matur sembah nuwun. Lume katur njenengan sami monggo selajengipun Mbak Yu suara Neng Rani Asmara dan Neng Kiki Amelia. pira 2000 lho. Ayo rombongan bayang koprak. Welang cekek mencelok nang tembok paburan maneh mencelok nang pari aja ngecek karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati kepel api kepel udara kepel silang pikir pikiran bukan bermilih
bukan saudara siang malam jadi pikiran edan kali kulon ya kali nyabrang rana wate tanpa mati kulon kemati yen sak timbang padha bote Walang kekek kabiran katerin jenengan sami sesarengan anak wedok Amel kali Rani. Nggih. Di belakang Neng Rani Asmara akan saya tampilkan sing duwe gunung cumpak. Neng Sanana Semerbakseng dan Neng Marsa Aulia. Lincah. sing manis katon sliramu jangan cerita roda ning kalopo eman neman ayo manut talirane jaman tanah salewo atiku kayuyan lagamu kaya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning ora urung atiku dadi komeng dasarmu sedih aku ngrimo jangan goreng awangi dan sale wong atiku tak bisa lali Kini pun serampat ngiringi Mbak Sanana kali Mbak Marsha. Di belakang Neng Marsa Aulia akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Neng Nyantika Dimasari dan Neng Nur Kumala Dewi. Sugeng dalu Mas Jen. ya mas benes benes sak soleh jambu katon nang jambu esuwe nate sampe ya medhot Gending jamong kairingan Mbak Nur kali Mbak Yantika. Monggo dipun lajengaken. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, sing duwe horeg ke Jombang, Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. aromanis wetone Jombang Sayo kapeno Pak. aromanis wetone Jombang wes suwe ora Iya. nate sambang aroma aromanis aroma aromanis aromanis kulone Jawa aromanis kulone Jawa irang
suwerana kepadu Arum manis kairing duo Orek Jombang. Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky. Lajengaken Bu. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Reni Ananta, Ning Titin Subayu, dan Ning Sartini. Semanuwun Bapak. Kepriye jare kawong diwiru-wiru ngetine bingung ora bisa temu rane netro nalendra yasa ngalako jare kawong diwiru ditinggal lunga jroning nendra nalendra yaksa utama ya ngono ora buta kae-kae buta komo nyambut gawe langsung ke Mamon. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Manto Pelamongan, Ingkang kaping kalih, Ibu Mary saking Mojosari, ingkang kaping 3, Ibu Irma saking Jombang. Kairing gending Jula Juli nonstop.
menika kula wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben Bedayan Sekarsari serba serbi nggih yuk. Inggih menika kula wau pasukatan Bedayan serta serbi Sekarsari ingkang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Gemi, wonten informasi woro-woro. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Jak Rosso. Sering suka kudu ning lawas padha pejo-pejane wong lali cipejo sing eling. Among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaseli merinti di malam hari. Lan kula ning Inggih Wijaya. Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.